lawan cinarita kakang mami maka telah wacana maka isun satu ingin dimiskin sun duno kang kekasih Sultan Nuruddin maka izun tinita dening sang Prabu inoin kapajangan sawang koning nagari lawan mancanegara kaliwat suki luwih kemanisun maring lanawan wong tutekane arutan kena surat maka ujari suan ingat bener bener salah niat keningos ingdamu kabeh pangus kenungan dening isun miwah dening semuhin tenopan anak sapu ikayin kepingon sadawinani sakina sekaling kang mulia kang agung-agung karoni gunung kekasihipun pangarong semar kemani lawan semar bazazi kaliamu sani sunna merah sasemu dinan dena takoni dening wong lanang sarunga mangkau sawang kang tatake pun nama sebawutuan ingrana muiden ing purwakani satu kotir amus malanisun aran muiden ing sanalika masa bidang bisan pada desa Baghdad izon datang ngangga kos maris bener ing dina ingin dalam meja Nabi kang sedaya dimangatus lan 11 warsa waktu iku puterane semuidin kang monang kawan nostoriris Zabdul Qadir nabda maka isun anamo ing sawiji kalaran ikan sangat carirane aking maka wong iku ngucap Assalamualaikum ya bibi Abdul Qadir tuan kang lawi bahagia maka sun jawab assalami Waalaikumsalam maka ngucap kang nging satunilah tuan parak saking isun parak saking tuan tuan unggang lukuning kami sun longgohaken ito sasana kuningan ngucap kang ngagri maka cukul aja sane wong eka saka pecik rupane lancane semono kesunawe ningali bali wong ngucap usung maring isun Abdul Qadir ada paling hamba angawarui maka isun ngucap
satuhuni hambatan udah ni makamu koris bacanai sunagama yakini lana zatuni sunuji menangi zona saya saking paningala Tuhan lawan sampun dengan panjang semua mering hamba sebab Tuhan dengan pangan yakini agama ni